Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya. Amin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim li wa liwalidayya wa li ashabil huquq al wajibati 'alayya wa li مشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق فمن شر غاسق إذا وقب فمن شر النفاثات في العقد فمن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Pundinge Ingfirunge Ingfiru khifafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة فسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون فَاللَّهُ عَنْكَ لِمَا أَذِنْتَ لَهُمْ حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكَ الَّذِينَ صَدَقُوا وَتَعْلَمَ الْكَاذِبِينَ لَا يَسْتَأْذِنُكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ أَنْ يُجَاهِدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ والله عليم بالمتقين إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون ولو أرادوا
لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين بسم الله الرحمن الرحيم انفروا ملايو سوبو شيرو كابيه lumaku sapa sira kabeh khifafan hale enteng-enteng trengginas-trengginas wasikolan lan hale abut-abut dengan maknane berat dadi wong niku panci wong ku nek jihad fisabilillah yo ono sing entengan, yo ono sing abot. Sampai sedino iki ngoten lho mboten. Nggih. Umpamane wong nggih wonten tiyang ku nek digawe agama niku entengan, Pak. Nggih. Sing situ abot. Wonten nggih. Teko mboten wong ngene. Tapi dilala Pak, ana wong nek dijalui tayupan entengan. Ya ana, ana ngoten ngoten niku. Ya ana. Ana. Wernane menungso ya ngoten niku aja. Mulai zaman Kanjeng Nabi sampai dino niki. Ya ana entengan bangun masjid entengan nyumbang tenaga, nyumbang nopo mawon. Nyumbang ten bae napa bondo nggih wonten sing rada abot panjenengan sing ngoten niku wajahidulan jihad sapa sira kabeh oleh jihad bi amwalikum kelawan pira-pira bondo sira kabeh wa angfusikum lan pira-pira awak sira kabeh Allah Subhanahu wa taala nek matur nek nganek ngaturi nek ndawuhi niku jihad to sing didisira bondone duduk awake kula tak tanglet wong ngetokno dhuwit mbek ngetokno tenaga avotan dhewe ya ngopo enteng ngendi wong kate ngetokno dhuwit kali tenaga biasae abot ngetokno dhuwit walane Allah dhisikno amwaliku ngoten niku karena nopo biasa at-taqdim yufidu al-ihtimam ada kepentingan teng mriku nopo nggih puniku biasa abot wong ngetokno yang paling aneh niku wong Indonesia Pak ngetokno duwe abot tapi nek ngetokno pelangan ora padahal pelangan mbek duwe iku ya padha bismillah ya mungkin ana alasane setunggal berase wis ana nek duwike durung ana kan kadang-kadang kan oh iya ana alasane pitik kari mbleh nek duwik golek kadang-kadang kan ngoten nggih nggih pun maklum bismillahirrahmanirrahim padha wa angusikum lan pira-pira awak dhewe sira fisabilillah ing dalem dalane Allah dalikum utawi kawis kasebut ik jihad kelawan bondo lan awak nek saged nyet bondo yo awak khairun iku luwe bagus lakum kadhe sira kabeh ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku tak lamuna iku ngerti sapa sira kabeh ngoten niku jihad iku apik napa kok apik ngeten Pak wong ku nek ndak tau ngetokno dhuwit blas iku perhitungane kenemenen angel nama betul, wah wangel Pak. Nek tak tahu latihan ngetok no duit atau ngetok no bondo babar bisa. Nggih. Ugi uang tak tahu bantu uang tenaga ni wis lumuh nama betul kira-kira.
lomo, padahal itu kan latihan, Pak, latihan sodako, zakat, itu ngelatih bahwa kita besok ternyata tidak bisa menguasai harta ini ketika mati, yowis, tidak iso, Pak. Ngelatih entengan bantu wong niku nggih niku kedah ngoten, kedah latihan. Nek mboten latihan, molane nang pondok iku ana roan dalam rangka latihan. Nggih. Ana roan, jaman Kanjeng Nabi wonten roan wonten. Wonten roan. Jam bangun masjid rata-rata Kanjeng Nabi roan dan Kanjeng Nabi ngusung boto dhewe, Pak. Kate dijepit kali wong kono ji akeh boto sing durung diusung. Niku Kanjeng Nabi ngoten. Langsung melok dhewe, Pak. Mboten kok ndudang-nduding, mboten ketika napa? Perang Khandaq ngeduk parit, Kanjeng Nabi ngeduk dhewe, Pak. Padahal dalam keadaan luwe kados ngoten Kanjeng Nabi nyontone. Maka pendidikan yang sukses itu adalah pendidikan uswah, Pak, latihan, Pak. Apa? Contoh, memberi contoh pun mboten enten pendidikan sing sukses kecuali uswah. Uswah niku dudu uswah bojone sapa lho nggih. Uswah niku panu ana conto yang dinut niku kok pendidikan, Pak. Jenengan ngongkon-ngongkon jamaah, jenengan ngarepe TV, kira-kira anake jenengan ya napa? Ah lho bapak nang ngarepe TV ngongkon jamaah. Mung bapake ora jamaah. Maka contoh yang paling penting, mboten sakaken ngomong tapi contoh. Ngoten. Niku ngoten. Dadi Kanjeng Nabi langsung nyontoni jamaah, Kanjeng Nabi nyontoni nyambut gawe roan ya Kanjeng Nabi nyontoni. Niku kehebatane Kanjeng Nabi. Jihad nggih ngoten Kanjeng Nabi mboten teng omah. Kanjeng Nabi selalu ketika perang pasti piyambake terdepan. Ndak nang mburi, Pak. Jenengan kula jenengan nang mburi. Nggih. Teng ngarep Kanjeng Nabi. Ngoten. Niku. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dalam hal sejah jihad fi sabilillah sedekah. Oh, ente-entean Kanjeng Nabi, Pak. Niku nek neru Kanjeng Nabi sebut enten sing saged. Mboten enten sing saged. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Laukana aradan qariban. Wong ora tau Kanjeng Nabi dikeki klambi apik mbek wong. Klambi sini Kanjeng Nabi pas mek siji tok dipake dhuwur. Engko merokno wong njaluk Kanjeng Nabi kok apik baju jenengan. Pengen ya dikekno. Padahal Kanjeng Nabi ini waktu itu butuh Kanjeng Nabi. Mau akhir sahabat yang lain nyeneni wong sing njaluk, "Kowe iku ya apa? Kowe ngerti Kanjeng Nabi nek dijaluki ndak tau nolak kok mbok nolak?" Aku ndak kira seneng iki klambi aku njen sengaja kate tak gawe. Tak gawe nopo? Tak gawe kafan nek aku mati besok. Temenan binjing mati tiang niki niku digawe kafan kali piyambak. Oh, tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Lau kana aradan qariba wa safaran qasidan lattaba'uka. Nggih. Lau kana dalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Niki mantun niki ayat-ayat santo sing katul kula waos niku turun dateng tiang-tiang munafik. Lau kana lamun ana apa perkara sing mbok jak. Sora teng tafsir jalal mad'autahu perkara sing mbok jak. Apa ae wis dijak. Itu waktu niku jihad wong perang niki napa jihad. Lau kana lamun ana apa sing perkara iku aradun iku bondo. Qariban kang parek wasafaron lan lelungan qasidan kang mejono kang sedeng. Kang sedeng tengah-tengah niki eling kula napa muturun ketika Kanjeng Nabi ngejak perang jenenge perang Tabuk. Perang Tabuk niku waduh teko Madinah. Atus saking Madinah. Sehingga kuwatah tiang-tiang, tiang khusus tiang munafik sing mboten purun melok berperang. Akhirnya disindir kali Allah Subhanahu wa taala, umpama lo Muhammad sing mbok jak iku kok bondo katik gampang ndak melalui perang.
lan lungone ora adoh. Latadauka yakti manut sapa wong akeh melok sapa wong akeh ka ing sira. Wong niku nek oleh sing enak-enak gampang melok napa mboten? Hah? Gampang melok napa mboten? Gampang melok. Yu, ayo nang mriki mlaku sikil lho, prei. Prei, ayo nang durenan ana sumbangan oleh 100.000-an. Melok kabeh napa mboten kira-kira? Melok kabeh, Pak. Pun laukana aradan qariba wasa wong iki ngoten niku wong ku biasae senenge seneng-seneng sing enak-enak. Padahal ngelatih sing ndak enak ku yo ono pentinge lho, Pak. Nggih. Wong niku nang ponung pusalkan ngelatih weteng ben ndak gampang mangan enak-enak terus. Niku ono pentinge. Nek pas ndak duwe dhuwit biasa weteng, Pak. Tapi nek wong biasa mangan enak-enak. Wah, kayak ono kerupuk nyelmik sego iso muntah, Pak. Nggih napa mboten muntah. Angge. Engge temenan. Perlu lo latihan niku, lari niku wau niku misalkan jihad bi angfusikum. Arek kok ndak tau dilatih otote gerak. Kira-kira kuat napa mboten otote, Pak? Oh, mboten saged, Pak. Mboten saged. Karena otot niki nek diolahragakno nggih macul tambah kuat, Pak, otot niki. Malah ini penting terus ototnya digerak no, mboten meneng. Nek mboten percatus jenengan duwe anak konturu ae. Kayak ono mangan turu mangan turu mangan turu. Mbok dadine ya apa mbok akhire. Ngoten Pak, kranten sedaya ingkang dipun atur dipun aturi dening Allah, dipun dawuhi dening Allah niku faonten faedahe kagem menungso piyam piyam Pak. Sampun. Latadauka yakti manut sapa wong akeh ka ing sira latihan nggih nglatih anak ngoten kula eling Yai Mahfud iku nek Yai Mahfud Sobari niku sing sampun seda masyaallah nggih kula niku injing kula takziah istrine nggih injing nggih sonten dalu Yai Mahfud nututi garwane masyaallah apa janjian tak pikir sehidup semati ya masyaallah. Okay. Baji kali mbok nom sing mbok wek niki anu baji. Napa mbok wek iku apik, Pak. Kawin papat sing golekno ya mbok wek kabeh. Lho, ngoten. Malah nek jenengan gak duwe bojo kok ten niku hebat ten. Golonge dereng masalahe. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi kabeh di sing golekno niku papat telu niku iki sing mbok wek kabeh dikengken malah jenenge. Digolekno malah dikolek. Ngolane kok masya Allah, kulo isi eling kulo, kulo takziah injing, betul ni injing sonten kulo, sonten waktu ni malah ditelepon saking Mekah, saking Syed Ahmad bela sungkawa, ya Mahfud sampun datang, anu, dalu kulo tinggal saking Mojokerto kulo betul, dalu pun setu ya Mahfud, betul ni. Bismillahirrahmanirrahim. Lho, niku nek nglatih lari-lari, lari-lari sing wis anu, nggak diizin aku. Anu nggih mangke lari-lari kadang-kadang kula sejak teng sabin ndadekno otote lari-lari. Ngoten men matur to wong tuane. Ben duwe arek-arek duwe otot. Sebab niki nek mboten dilatih ndak di otot blas, Pak. Pun lah nek anak putra jenengan jarno mau mulai cilik, kuat napa tambah lemah? Tambah lemah, Pak. Perlu banji otot niku. Pun ngoten mawon. Laukana aradang qariba wa safaran qasidan lattaba'uka walakin ba'udat. Tetapi ne aduh alaihim ing atasi wong akeh apa asyukatu apa jarak. Dimana jarak jenengan? Nggih. Apa asyukatu apa jarak? Nganggep jarake aduh. Jane jarak niku apa jiri keinginan. Wong nek duwe keinginan kuat walaupun adoh iku mesti kiat. Jupi ngeten nggih. Jenengan teng mlayu, aku saiki dina iki tak mlaku mlayu nang Tulungagung 30 kilo. Paham, Bu?
wah luari, walaupun tekto tengah kok mari ngono leren ndak kuat. Wis berarti oleh piro wae setengah 30 15 kilo. Tapi orang nek lumo ayo kini gondang ayo aduh abote aduh totok baru arjo wis kelenger wong iki Pak krono wis karena apa? Apa ciri himai? Karena apa? Tujuane karepe. Niku penting, Pak. Karena ndak orang wis molane nek kula ngomong wis lali, cita-cita sing sak dhuwur mungkin ceblok oh iku ya ndak nang ngisor nemen paling ngawang-ngawang ngoten. Paham nggih? Kun rajulan himmatu fisurriya wa rijluhu fil dadi wong lanang sing cita-citane dhuwur. Wis lah cita-cita memandu, Pak. Tanpa cita-cita perkara ndak kasil wis ndak popo. Tapi lumayan ceblok. Kula mau enek mendhuwur, pengen aku tak munggah mendhuwur kono. Dadak totok tengah-tengah kok mandeg. Ya lumayan wis nang dhuwur, Pak. Daripada sing nang ngisor tok ndak gelemung, munggah. Paham ya? Ngoten niku, Pak Ji. Walakin ba'udat alaihim syuqqah. Kenapa? Karena mereka menganggap jarak itu jauh. Ngoten. Wong jarak jauh niku lho lho ngomong kaji numpak peda kan soro akale kula kalen jenengan ndak tok. Tapi buktine kathah sing kaji numpak peda krono himai kuat, ndak ada jarak, sing penting aku haji. Ngoten monggo numpak kaji numpak peda kabeh nggih. Bismillahirrahmanirrahim ndak antri nggih. Wah. Walakin ba'udat alimun syukko. Karena apa? Allah subhanahu wa ta'ala syukko maknanya masafah. Aneh Pak Niwa. Masafah. Masafah itu jarak. Syukko teko makar kata syakko. Syakko itu berat. Makna asli ini. Kenapa? Karena mereka menganggap itu sebuah keberatan. Coba dianggap enteng. Enteng Pak. Dianggap enteng jadi enteng. Nopo-nopo sing berat nek dianggap enteng nggih enteng. Lho, ngeten iki pelajarane Al-Qur'an. Dadi syukoh bi makna masafa. Jarak. Lho, padahal syakko rata-rata berat, masyakot masyakot. Ngertos masyakot. Teko niku masyakot. Berkangelan, Pak. Karena mereka menganggap angel, menganggap berat sesuatu yang jauh. Coba tidak dianggap, wis kampe dianggap enteng. Wena. Kelangan bojo enteng, kawin meneng. Kadang-kadang kula iki iso omong tapi ora iso ngakoni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sayahlifuna billah. Kuatik ngoten dikei terus dibumboni dengan sumpah-sumpah tambah abot Pak. Wis perasaan ndak ikhlas, ndak abot dibumbui dengan kata-kata yang menjadikan dia berat. Itu jenenge wasayahlifuna billah, sumpah kelawan Allah. Aku ngeten, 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 ngeten. Oh, ndak tutuk-tutuk ora ngeten-ngeten tok. Sing penting apa? Dilakoni ae. Engko ya apa tutuke apa jere sih sesuk. Tiang belajar teng pondok wis pateng kok mawon. Perkara mari pateng ora iso iku mesti Allah Subhanahu wa taala duwe hikmah teng mriku. Tak delok nggih, lari pondok ndak iso tapi pateng. Rata-rata teng masyarakat bermanfaat, Pak. Embuh ya nopo gak ngerti. Karena Allah apa? Wongku enggak Allah ganjar kali pateng ngene iku, Pak. Mulane jere kanjeng Nabi sapa sing temenan? Kok mari ngono hasil oleh ganjaran loro, hasil ganjaran temenan lan hasil nopo sing dituju. Kok ana wong temenan kok ndak hasil dheweke oleh ganjaran siji. Ganjaran nopo? Ganjaran temenane niku wae. Tapi nek wong mek umuk tok jere wong Jawa umuk tok wasaya lipo dabil. Omong ae ndak teko. Teko. Omong mriki jenenge. Oh kakek cangkem jere malah niku nggih. Niku bahasa sing paling apik kagak cangkem niku. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten nggih. Niki hikmah Al-Qur'an, Pak. Ngoten. Wa sayahlifuna billah. Apa omongane? Lawis tatana umpama, kadek dike umpama, umpama teko setan. Jadi kan jenenge law niku teko setan. Umpama aku kawin mbek iko, sugih aku paling. Setan dul.
Kata lau-lau niku lau minasyaiton jadi kanjeng Nabi upama ndak usah wis. Jadi kanjeng Nabi lau niku minasyaiton pokoke kang kathah tiyang niku kawin mbek wong kejodho mari ngono ndak enak terus ngomong umpama aku mbek kawin mbek pacarku mbiyen beh aku enak bas durung mesti wis dilakoni mawon sing wonten ngeten nggih ngoten niki mulane lau wis tatana umpama mampu kita la kharajna yakti metu sok kita ma'akum sartane sira kabeh omong tok umpama aku wingi ke anu melo aku umpama ala umpama ae ora ya buktine ora meh melo. Lho ciri Allah ya apa? Wong model ngeten iki yuhlikuna anfusahu. Mereka merusak dirinya sendiri. Biasa wong ngeten iki alasane kakehan apa mboten? Gawe-gawe alasan apa mboten? Wong gawe-gawe alasan suwi-suwi malesno awake dhewe. Lho coba Al-Qur'an nek melajari kita, Pak. Yuhlikuna anfusahu. Wallahu ya'lamu innahum lakadzibun. Padahal Allah ngerti kuwi-kuwi omong tok alasan tok. Kadang-kadang molane. Nggih. Yuhlikuna anfusahum padha ngrusak sapa wong akeh wong munafikin anfusahum. Nggih. Walau alqa ma'adzirah. Ciri teng Quran niku wis lah wong iku weruh. Dek iki goroh apa ora walau alqa ma'adzirah walaupun dia mengungkapkan 1000 alasan alasan apapun sing akeh wis tapi dek ngerti dek niku jane ndak sebab kuatah wektal perang Tabuk niku niku mboten sing wonten sing melok utawa sing alasan apa kowe bojoku meteng ta ya apa alasan sing ini akeh sing kata alasan-alasan sehingga wektal niku terus mriku diturunno ayat tobat bagi tiang-tiang sing diparingi tobat dening Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim yuhlikuna anfusahum padha ngrusak sapa wong akeh anfusahum ing awak dhewe ne wong akeh wallahu ta'ala Allah itu ya'lamu mutanini sapa Allah wa napa niku napa innahum sak temene wong akeh yaiku munafikun iku lakadzibuna yakti teman-teman pira-pira wong kang kuro pun afallah apa ngapura sapa Allah Allah angka sangka sira lima marang barang adinta kang ngidini sapa sira lahum marang sira sara wong akeh ana wong-wong kok diidini diminta izin kali kejane diidini padahal Allah ngerti nek niku ana sebagian sing kuru sehingga wektal niku mbinjing mawon critane kathah tiyang sing dipun dawuhi dene Kanjeng Nabi mangke wong-wong sing niki, wong-wong sing diidini kanji sebagian boten angsal diomongi kalih tiyang. Jadi beberapa sahabat niku carane tobat dewi-dewi. Wis wong-wong ndak oleh nyopo wong-wong sing goroh alasane. Nggih. Pun ana sing terus nang omahe tok krana ndak iso metu nang omahe tok nangis. Nggih, pirang-pirang dina, pirang-pirang minggu, sing setunggal nggih ngoten nangis, sing sepuh-sepuh ana sing namine setunggal kula namine sinten sahabat sinten niku rada enom, Pak. Rada enom rada ndafleg. Dadi mari pun ndak oleh omong kali Kanjeng Nabi cerita, aku tetap salat teng jarepe Kanjeng Nabi. Salat kanjeng tak delok wae aku Kanjeng Nabi ngelirik aku opo. Ciri-ciri sahabat njen ndak oleh diomongi kabeh ya iki rada ndableg iki walaupun ndak disuwopo ae teko ae teng masjid teko ae teng majelis kuwi ora ono sing nyopo Pak ora ono sing nyopo njen dikongkon kali Allah kali Rasul wis dikongkon kali Allah ndak nyopo ndak apa-apa wong dikongkon nah njenengan pun ngantos njak napa ndak wawuh mbek wong dikongkon pangeran mboten niki wonten panci cerita mboten di mboten angsal ngomongi tiang-tiang niki. Ana wong rada enom iku rada ndableg wong ngene wis teko Kanjeng Nabi. Teko mantun niku terus mantun niku salat nang pinggire Kanjeng Nabi. Jadi wonge ben aku ngelirik Kanjeng Nabi melengos. Tapi nek aku salat Kanjeng Nabi ndelok. Tapi tetep mboten dawuhi Kanjeng Nabi. Dadi carane tobat ngoten niku. Angke
Pun afallahu anka lima adin dalam hatta ya batabayyana lan iki sehingga pertelo sapa sing bener laka kadu sira sapa alladina wong akeh sadaku kang temen lho ben pertelo sapa sing temen wa ta'lama lan ngerti sapa sira alkadzibina ing pira-pira wong kang goro. Dadi ana engko akhire pun tiang-tiang niku diparingi tobat niku tiang-tiang sing mantun niku diparingi napa niku tiang-tiang sing dianggap temen kalih Allah Subhanahu wa taala. Jujur Pak, apa kowe kanu kula ngeten jane kula mboten enten masalah Kanjeng Nabi. Boten masalah kula niku. Sing jujur niku malah sing digawe sing diparingi tobat dening Allah Subhanahu wa taala. Mboten kakean alasan. Mulane kadang-kadang wong niku Pak lari ngoten nggih. Kok sering enggak masuk sekolah alasane loro. Nopo niki ndadekno wong tambah males apa tambah males Pak lari niki Pak. Tambah males. Mboten sebab Allah ngerti sapa sing temenan kalih mboten pun mugi mboten wonten hikmahipun lan nyuwun pangestu mangke dalu insyaallah kawula bidal nyuwun pangestu ingkang kathah sanestu jemaah muga-mugi diparingi keselamatan mulai bidal ngantos wangsul amin makaten nggih dan insyaallah mboten supaya mangke ndungakaken panjenengan sedaya ngoten nggih pun nggih mekaten ingkang saged kula aturaken nyuwun sekali lagi nyuwun pangestu ingkang kathah nggih mugi-mugi ibadah dipun rami lan dadosaken parek dhateng Allah Subhanahu wa taala ngeten. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa barik wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan bi ni'matik ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. اللهم عنا لا ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أنت السلام منك السلام إليك يعود السلام. فحينا ربنا بالسلام أدخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام منك السلام إليك يعود السلام. فحينا ربنا بالسلام أدخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام منك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بسلام وأدخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سلمنا يا الله اللهم سلمنا وجماعتنا يا الله من كل آفة دلالية في الدنيا والآخرة في حضرنا وفي سفرنا يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما. يا فتاح يا رزاق يا كافي يا مني يا فتاح يا رزاق يا كافي يا مني يا فتاح يا رزاق يا كافي يا مني افتح لنا ولهم أبواب الخيرات والعلوم والحكم والأرزاق وأغننا وإياهم بحلالك عن حرامك بطاعتك عن معصيتك فضلك عن من سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمدلله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Atas wektalipun nggih kala wau yai pamitan badhe ninggalaken dumateng kula lan jenengan sami. Mugi-mugi tindakipun saking dalem ngantos dumugi tanah suci tansah dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Saged ibadah ingkang barokah akhiripun kula lan jenengan sami mugi-mugi angsal barokahipun saged istiqomah anggenipun ngaos nanten nggih. Allahumma amin. Perlu kula aturaken dumateng para bapak duwen para ibu bilih panjenenganipun nindakaken ibadah wekdalipun panjang
menika panjenenganipun Yai Bilal Naim badhe ngisi kitab ingkang sak menika dereng ketentuan kitabipun. Permila dinten benjing niku dintane Ahad, Senin niku dipun tutupaken kalih dinten benjing Selasa insyaallah sampun positif kitabipun. Ngeten nggih kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Mugi-mugi tindakipun pindah malih tansah binaringan wilujeng saged kondur ngaos kempal dumateng kula lanjenengan jami. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman ala habibika khairi khalqi kulli هو الحبيب الذي درج شفاعته لكل هول من الأهوال موقع يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا لنا مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين.